Tombo kangen bersama Rizka Farida. Disangkani pira dok? Tak aturi langsung iki. Ayo sangkani pira? Nek awak 10.000 to. Ayo no. Goyang san. Iki sing kene. Ayo Tombo. Yo. Bingung sing ndi, sing abang sing biru. Matur sembah nuwun ke rezekine lancar nggih. Pancen wis suwe ketemu. Ya wis 12.000 tambah 2.000 lah. Foto-foto. Ya foto-foto 5.000 lah. Mas bumbung saiki ketemu. Joget tangan karo aku. Oke. Ayo dah, Jose. Ayo lanjut. Rona ada ya. Bersama mas-masnya pemuda daerah tercinta. Iku sepi rasane waktu biru joget. Ayo. Kayak balik ke kenyangane. Selengkan Ora dene bojone ra roh. guyub rukun seneng atine. Goyang sayang. Senyumnya mana? Mas omah kayu rebon siji. Iya. Oke sayang. Sandule kanggo tombo tangan iki. Bisa ngajak duwe sakake bos gendut. Rasa sampi Bos tobruknya ini Indonesia. Iya. Rasa Ayo bos. wis bisa Tangannya ora. lari. Wah, bau utang aku mah. Saiki. Mau Juli. Saiki jangan dain kayak iki. Saiki. Bareng kajek Bola dhewe kok ngene ta. Ayo. putra ade. Alah, iya sayang. Wes tampani lah kabeh lah. Iki sayang tampani. Iya. Ayo Operator ada nyapu terus audio. Masa Asik, wis Mas. nali Asik. siramu. Semono yen tuan karo aku. Bisa akeh. Bokone piye, Bos? Pancen wis suwe Lah senyawa sama di kono. ketemu. Yo sisik rame sisik. lali aku. Aku yo ora kuat ya, Bos iki. Mas Ora mumpung amat. saiki ketemu. Wes mandek ning kono. Iki lah cilik-cilik ya. Jogetan ketebangan karo aku. Saiful, ayo pul, gagal pul. Ayo no, nya. Ayo mepet iki rono. Pul gage ya pul. Kok iso angele iku lho. Sepi rasane
boleh. Yo. Ya Cekku. Browsing boleh bersama KCS. Orang tahu anggonmu dadi presiden, dipaksa madon parlemen. Jarene kasus ono, jarene kasus nene, ning ra ono nyatane. Kelingan amalengmu sing prasaja. Aku mau ngayomi jagat raya. Sajak netramu ngerti batinmu, nganti kucing nganti asu. Asik iya. LSM opo partai, ormas opo mong RT, sing penting tumindake. Kelingan malengmu sing prasaja. Aku mau ngayomi jagat raya. Sakita asal lele, KCS asal lole. Asik asik. Aduh. Jangan ya Dek ya. jangan. Ya. Saungamu wake sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban, dicekel rono rene mergo belani rakyate. Ra penting lan tansah disingkirake. Wah ya. Saungamu wake sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban, dicekel rono rene mergo belani rakyate. Sing ra penting lan tansah disingkirake. Ayo nak. Ayo nak. Yo. KCS lho iki. Yo. Ayo Bang. Yo. Asik DJ semua. Iya. Netramu kangge ngerti batinmu, ganti kucing ganti asu. LSM opo partai, ormas opo mong RT, sing penting tumindake. Kelingan malengmu sing prasaja. Aku mau ngayomi jagat raya. Ya. Kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban, dicekel rono rene mergo belani rakyate. Sing dianggep ra penting
cie semua.